Ya, monggo ati nyampen apa? Sing alus sik. Oke. Mbak Tatin Pak Sufi monggo sawetawis lenggah. Nggih para kadang kunjuk para tamu dan minulya ing katemben nggih wala rawuh sumangga sak sampunipun ajawat asta dhateng para kadang. Hamung tamu tumuli kasuwun manjing wonten sasana piniji lan kepareng ngrahapi pasugatang sampun cumawis. Lan pepundhen kula niki Bapak Ratmoko dalah Ibu Turhayu. Kepareng aturaken sugeng ngrahapi kanthi mardikaning penggalih sinambi midhangetaken campur sari pusaka laras sinengkuyung bintang tamu kondang kaloka Mbak Tatin Titok nggih. Ingkang dereng kepareng sowan Gendok Nova Sumenengna. Ya. Sowan daleme Bapak Ratmoko. Nggih, leres. Jen, gilar-gilar nggih Pak Tri. Wah, gilar-gilar iki mergo iki kahanane ya padang teterawangan. Anggambar iki swasana penggalih Pak Ratmoko dalah ibu iki pancen padang bingar sing dadi penggalih. Nggih, saestu lho Jen. Kados sing
digawe pejabat ngoten. Pak pancen iki pejabat kok no. Nggih, Pak. Iya. Iki ngasta ning tlatah Jakarta kono. Oh nggih, nderek bingah pokoke nggih, nderek. Iya, ino ngatur sing klasik sik. Iya, iki sing bangsa langgam-langgam sik. Sadurunge mengko jumakah sing gayeng-gayeng. Oh iya. Pamintaku nimasita Waduh dipun gandrung kali Pak Dalang ini. atut runtut tansah reruntungan enak iki kerawan koncoku sekolah meneh. Oh ngoten. Om Priyo Yuwono. Jenengan kok kathah banget to Pak rencange Kae Pak. sing ngagem kacamata kae. Pundi? Om Priyo, mana Om Priyo? Oh, Om Priyo. Ngasta batik nggih. Ya batik kae. kuning, Kae nggih. kanca sekolahku saiki ngasta ning Bank Pasar. Ya. Iki sing lenggah wetane iki salah satu anggota dewan saka Partai Gerindra. Menika Bapak menika Bapak Riyadi. Iki Pak Morosuwak Cepuwe. Oh Pak Riyadi daleme mriku nika nggih. Ngablak. Ngablak. Ya. Bokek napa pundi Pak? Sing putri kae putrane ngasta kepala desa ning Ngablak. Kae ibu kepala desa Ngablak. Nggih, Bapak ya. Riyadi Sugeng Rawuh. Lah, itu Pak Monggo Riyadi. Pak nyawiji mriki Pak. Bisa. Iki kula pun nate lho nyanyi teng Pak Riyadi. Nek kali nyawi dia ora seperti iki sawerane kok ono dadi. Nggih, wah ditambah tenan. Datan kenggang saram bot lamun cadak ya tekaning ati yen cedak tansah mulet sita asik Benda mimi lan mintuna. sing tak cedakane ya Oh, iki ajeng nek ora tak cedaki ndak gelo iki Ngoten Pak Riyadi kalih Bisa. rencangipun nggih. iki wis suwe ketemu karo Pak Riyadi salah satu dewan dari Gerindra ya Mas Priyo Sugeng Siang Pak Riyadi Sugeng Siang Bu Kepala Desa Sugeng Siang iki bidadari Nggih, wah kepanggih rencang. iki arep pejabat kok ngepek kuping ya wani meneh kok iki arep pejabat ya wani ketua alumni ya kita bikin ketemu karo kanca sekolah terus aku ya kayak ngasto nang Bank Pasar salah satu kepala unit di Kepala napa Pak? unit Unitnya nggih. ya Ayo Kang Mas bareng ana tapi seto asepa prayawan monggo nak dilanjut tak Monggo sugeng rawuh Bapak.
monggo Bapak mengke katuran dahar. Mengke anggenipun dahar menika studio 2, studio 1 nggih Pak Tri. Iya bener nak. Ingkang dahar wonten mlebet mriku Bapak. Iki lebar iki ana panyuwunan iki no. Dalam Iki fragmen ketoprak ing antarané Mbak Tatin karo Pak Heri Sasono. Oh nggih. Pak Heru ingkang brengos seni nggih. Ora. Senis? Ora iki mengko tak Oh. Bapak mantan kepala desa kene no. Ya iki njaluk utawa ngersake iki fragmen ketoprak Mbak Tatin karo Pak mantan kepala desa Sukojo. Ya. Mogwento Untuk pertambuhan dulu semonggo. Sak sampeyan mengatur sasono boko. Dari boko orang boko perkatakan sugeng rabi kami mardu kami pegar semonggo. Piye nak? Kadosipun saged nyawiji menika mawon. Iya. Rengeng-rengeng. Sing ndi nak? Menika Ibu, rawuh saking pundi, Bu? Oh, Ngablak, caket nggih, Bu nggih, setunggal kecamatan. Monggo Bu dipun dhahar, Bu. Monggo. Wah, ini sing sebelah mriki mas-mas nih, sing muda-muda. Temangnya nganten ya. Loh. Nggih. Monggo-monggo. Ora kowe iki ngerti. Kan iki monggo. Aku ya melu deg-degan Pak Tri. Kowe iki nek ngerti brondong kok. Dalam? Nek ngerti brondong kok ceniningan kok kowe iki. Mboten lho, niki nek sing brondong nih tes SMA. Iya. Tenang mboten Mas? Oh nggih lho. Dintekke nok.
kunjung para tamu dan minulya ingkang diwanci menika senadyan pinuju dhateng put kari putaring beberan agung taksih kastu ambucal wanci awigati paring restu pangestu dhateng jaripun Bapak Ratmoko telah Ibu Turahayu nggih keparing nindahaken sak pirani termaring asepuh niki margya putra miwaha siwi mugi kanthi rawuh hati sami mahanani risang pinanganten saringgit dados kula wong sing ayom tata titi lan tentrem enggal pikantuk jatining patembayatan wujuding golek kencana ing saged tata jalma larase slendra patete sanga iki ana sing ngersake to request iki fragmen ketoprak Bapak mantan kepala desa Sumberjo lan Mbak Tatin saka Serpek Songo Mataram ya iya monggo Pak Heri Sasono kepareng asta mic monggo. Monggo Pak Kades maju mawon. Nggih. Halo. Ya, monggo Pak Heri Sasono nyaket. Ayo kala-kala gandeng ora tahu ketemu karo Mbak Tati iki mumpung ketemu monggo. Iki ana request kersake fragmen ketoprak ing antarane Mas Heri Sasono kelawan Mbak Tatin. Pripun lajeng caket ningali piyayinipun minder lho saestu. Aduh, geter. Ngati-ati nok. Pripun ta? Biasane nek ana piyai kakung ning cocok ngene iki cok bebayani. Alah mulane kok mau nyedak-nyedake ternyata arep jaluk fragmen. Ya iso. Iso. Biasane pun nek fragmen niku teng Jogja niku minimal 1 juta, Mas. Ngoten nggih. Nggih. Wah niku lho iso semaput niki. Iso. Iya. Ning tenan kono iki piyai niki blopoh. Deloki mengko. Iso. Santai wae. Ning kula ora percaya nek ora ana buktine. Kon buktekke sik nok. Oh iya. Nek pas sadar niku mawon nggih. Malah pun apa? Nyuwanggaken Pak Dalang niku. Sing kira-kira gandrung ora dadi. Nggih. Ya. Iki sing dadi kok. Aja dadi nyamari nek dadi. Ora. Gandrung sing ora dadi, moh aku nek dadi. Nggih. Gendong. Ayo gendro, ya. Ya. Ayo Pak Lurah. Iki dampakane jenengan gendro iki. Dalem Gendro. ngento. Dadi gendro. Walah nggih. Karo cempluk. Nggih. Karo cempluk. Pripun nggih? Ora ucok biasa dadi ngerol kok niku. Biasane dadi rol kok dadi gento ya ora. Ora. Napa jenengan biasa? Aku nek ngerol ngangkati kursi bareng lho. Kita ono asli. Biar zaman aku di Jakarta ketoprak bareng iki. Nggih. Lah ora nggo helm bareng ketoprak nganggo sepeda motor. Dilalai ono operasi mau raine kuwi jeh urung dibusak kecekel polisi mlebokke penjara moko jeh macak dinas tau asli. Kok dilebokke? Kalau mboten beto helm, beto keris. Kok dicegah? Lagi doyak polisi, dicekel beto teng kantor polisi. Wis ore-oreane kok. Tahu. Kaya ngono ya tahu ketoprak ketikan bensin ya, Pak. Dapuan dadi buta. Dapat dadi buta, telas bensine, notok tuku bensin dikirim wong Batak. Wong Batak Bengok kabeh. dadi raine buta kan. Lagi bapakku kok warok Iki apa loro? Kene kerju. Iki Pak Sono karo kowe mengko iki. Nggih, nika Pak Tri terus. Ya. Kula menika ide kula menika. Mbak, YouTube kula sampun dalu mesti kula panteng mawon nggih. Iya. Ayo maju ayo ngedol-ngedol. Sindane napa lakone? Napa derek mawon? Gentro mau karo ya gentro karo cempluk. Ayo
sampean seneng karo Mbak Yune ning cempluk ora ngladeni. Lah, kula ora tau dadi gento ya. Ayo kala-kala kok ya. Lah jenenge jare manut saiki ditentukan penirana. Lho nggih manut mawon nggih. Kepripun nek gento niku pripun? Ayo suara sing rada sora. Ah nggih. Mbak Yu jane. Ayo cempluk.